kanggo papai bintang. Ya yurut ini Kang Rustadi sing duwe gokil motor. Kanggo Nok Dewi Mbak Susi Pasopati sing duwe Dragon Futsal. Bos gokil motor. Mimi Rona sing duwe anak Kepa. Mimi Rona. Najana tulus banyu kembang warna biru. Mimi dene api. Puasane Mimi dene api. Sampai seminggu Mimi dene api. Mimi dene api. Berat cuma Bos langkah sing gokil bisa motor. bantu. Bos gokil motor. Tutup Mimi dene api atau sing kaya waktu. Bos Oom. Mimi dene api Bos matur Oom. nuwun. Sing duwe gokil motor. Mimi Rutini. Mimi Rutini. Bos gokil motor. Sing duwe gokil motor. Gokil motor. Gokil motor. Duduk Mimi Gokil motor. kubu. Gokil motor. Main cinta Gokil motor. nyolok ning Kanggo mata. Kang Rustadi. Diomong jawabe cuma baturan. Senang pengantin. Senang pengantin. Mas pengantin. AA pengantin. AA pengantin. Pengantin. Mama Rawika Ibu tuan rumah, ibu tuan rumah, Bos Personalia. Kang Lurah Wasnadi. Kang Lurah Wasnadi, bos Personalia. Kang Lurah Ibu Wasnadi. tuan rumah, ibu tuan rumah, Dene ibu api. tuan rumah, Mimi dene ibu api. tuan rumah, Mimi ibu dene tuan api. rumah, ibu Mimi tuan dene rumah, api. ibu tuan Mimi dene rumah, api. ibu tuan rumah, bos gokil Mimi dene motor, api. bos gokil motor, dene api. bos gokil motor, bos gokil Mimi dene motor. api. Mimi dene Bos apa api. mama? Bos Oom, Mimi dene api. bos Oom, bos Oom, bos Oom. Bongkan sapangan Mimi dene api. bongkan Sing duwe gokil motor. sapa Yang punya nyakiti. gokil motor. Bongkan Yang punya sapa di gokil bos motor. Oom. Sing duwe gokil motor. Singing kerjanji bos Oom, bos Yang punya Oom. gokil motor. Ikatan tali kasih Yang punya gokil motor. nangan Kang Rustadi kesuwun. dinodai wong nunung. Kanggo Mas Abi. Mimi nang Abi. Kula ditinggal AA pengantin. AA pengantin. wong nunung AA wong pengantin. nunung AA pengantin. wong nunung wong nunung wong nunung wong nunung AA pengantin. najan bagus rupane Kanggo AA Abi. najan sungguh Mas Abi. dunyane Karo Mimi nang Abi. ayah sifat Mimi dene Abi. ayah nada nada Sing duwe jambak. Mimi dene Abi. lah model sing mencret ati bakal kegempal. Mimi dene Abi. Mimi dene Abi. Ibu Nawaidi sudi kawin santaya. Mimi dene Ibu Abi. Nawaidi, Ibu Nawaidi Mimi dene Abi. pisan Mimi dene Abi kesuwun. katoning mata Kanggo Mas Abi. main cinta Mimi dene Abi. nyolong ning mata main ada Kang Rustadi. diomong mame bareng jawabe cuma baturan. Sing duwe 3 putri. Sing duwe 3 putri. Sing duwe 3 putri. Sing duwe 3 putri. Mame nada, Sing duwe 3 putri. mame bara, mame bara. Sing duwe 3 putri. Mame bara. Kanggo Kangku Andi Purnomo. Senang Abi. Mas Abi. Mas Abi. Pengantin Mama Abi. pengantin Mama lanang, Abi. pengantin Mama Abi. lanang, pengantin Mama lanang, Abi. pengantin Mama Abi. lanang, Mama pengantin Abi. lanang, Mama Abi kesunan. pengantin lanang. Senang. Senang Ayah RT. nada sayang, Senang ayah RT. nada, ayah Senang nada, RT. ayah nada, ayah Kesuwun nada, Mama Abi. ayah nada, Mide. majikan, Mide Abi Sujama. pengantin, Mimi dene Abi. pengantin lanang, Mimi dene Abi. pengantin lanang, pengantin lanang, pengantin lanang. Mimi dene Abi. Bongkan sepangan nyelengkuin, bongkan sepangan
sapa pengantin lanang sing ingkar janji pengantin lanang Diborong Mimi Jene Abi ikatan tali kasih nok nopi pengantin wangedun buktine kula ditinggal kari nok nopi Nok Nopi pengantin wado nok nopi pengantin wado nok nopi pengantin wado nok nopi najan bagus rupane mamai nandang sunan king mamai nanda Bos mamai nanda sayang mamai nanda ikatan tali kasih nok nopi pengantin nangang apa dinodai kula dikawin sampai Bos Bintang Papai Bintang pisan demenan Mamai Baik banget namanya nopi menopi Mama Baik main cinta nyolong ning mata mame barang sayang mame barang Suwun Mama Baik diomong jawab Karbono Kedah cuma Roknita Mimi De Abi Mimi De bukti Mimi De Mimi De Abi Mimi De Abi Sing duwe jamba Mimi De Abi Mimi De mame barang Mimi De Abi mame Mimi De barang Abi mame barang Mimi De Abi mame barang mame barang Mimi De Abi Janatus banyu kembang rapi itu mame nanda sayang Mimi De Abi puasane sampai seminggu do mame nada Anggo sayang Angku Andi Purnomo mame Ibu nada Kuwu mame nada Anggo Kang Lurah Endah Papai Ibra nyatane Papai Bintang gandengan tangan Bos Gokil Motor Kang Rustadi kesuwun